Ibu-ibu ingkang kawula hormati, acara ingkang salajengipun inggih menika Mauidzatul Hasanah ingkang badhe dipun sampaikan kalian panjenenganipun Ibu Nyai Hajah Nur Abidah saking Pasuruan. Dumateng panjenenganipun wakdal kawula sumanggaaken. Kulolan panjenengan dipun paringi rahmat sehingga dalih menika kula panjenengan saged ngrawuhi acara pengajian dalam rangka acara silatul arham dan sekaligus acara halal bihalal yang diselenggarakan oleh keluarga besar Muslimat Fatayat Nahdlatul Ulama Ranting Ngaren. Mugi-mugi keramuan kulolan panjenengan wonten daluh menika pikantuk rahmat lan ridho saking ngersanipun Allah. Amin Allahumma amin ya rabbal. Mboten krasa wis oleh rolas dino kula panjenengan ditinggalno kale wulan poso kira-kira manah kula panjenengan ditinggal ambek wulan poso niki gelo nopo lego. Gelo napa lega? Gak kira. Rata-rata lega. Mergo sing diitungi ndek wulan poso kapan? Selamat hari lebaran. Mari bersalam-salaman minal aidin wal faizin. Maafkan lahir dan batin, semuanya bergembira menyambut hari lebaran. Maafkan lahir dan batin. Senajan gorong nyaur po ngenteni recep sing arepe teko. Nek menungso kabeh padha lega ninggalno wulan poso, justru langit bumi malaikat padha nangis nang Gusti. Nasamatu hawa kalahau roju takhiya wa ta'isu bihal muhaju. Manna susi wa qawmin arafuka wa ghairu gumu hamajun hamaju. Dakhalu fukara a'ila dunya wa kamata khalu minha kharaju. Qawmun fa'alu khairan fa'alu wala darajil alia daraju. Nasamatu hawa takhiyah
bihal muhaju manasu siwa kaumin arafuka wa ghairu gumu hamajun hamaju maulana maulana ya maulana ya sami' du'ana ya maulana ighfir khatayana waqfatna warwana wazidna imana ya maulana. Mboten apal napa mboten kenal? Mboten kenal, makanya mboten apal nggih Bu nggih. Idza kana akhiru lailatin min Ramadan, nalika ditinggal ambek wulan poso bakat mongko nangis apa as-samawati pira-pira langit. Mulai maleman pitulas, maleman siji nganti saiki langit nangis gak mari-mari. Nggih Bu. Kula wau nyuwun awal wedi udan, mboten nyai dereng tahlilan. Nggih pun. Alhamdulillah wis takdire udan. Disyukuri muga-muga mboten udan banyu tok tapi mandar muga udan rahmate Allah. Idza kana akhiru lailatin min Ramadan, nalika ditinggal ambek wulan poso bakat mongko nangis apa as-samawati pira-pira langit wal ardu lan bumi wal malaikatu lan pira-pira malaikate Gusti. Saman titeni nek meh riyoyo mesti udan teko. Langit nangis nang Allah, bumi langit nangis nang Allah, malaikat padha jerit muler nang Allah. Enten nopo, mergo nopo? Musibatan li ummati Muhammad. Ada suatu bencana, musibah, malapetaka yang menimpa kepada umatnya Rasulullah. Duduk mergo larange lengo. Bu, duduk mergo BBM longko diundakno. Mboten mergo ketelasan yatra. Mergo entek digawe. Sedekah napa belanja? Katan pundi didamel sedako nopo blonjo? Blonjo. Duduk mergo entek kae blonjo, apa menene arep riyoyo sing dipikir norno, ndi mikir kelambine yoga, ndi mikir tuku lampu spray taplake meja, ndi gawe jajan gawe nyukui daya, ndi gawe nyangoni ana-ana arek cilik-cilik moro, ndi kawan gawe nang wong tuwa ambek nang moro tuwa, wis oleh 13 dina mikir gawe nyekolahno mondokno balekno yoga. Leres nggih Bu nggih. Qala ya musibah, qala rasul dahabu Ramadan, tutup merke kentean yatra sing nyebabno langit bumi malaikat nangis nang Allah, krana kula panjenengan wis ditinggal lunga ambek wulan poso, mergo ndek wulan poso kebagusan ditikelno, donga-donga diterima, amal sedekah ketampa, dosa-dosa disepura, mugi amal kita diterima. Salatullah, salamullah.
Salatullah salamullah ala yasin habibillah fa innal hasanat fihi mudha'afa. Kebagusan ibadah sing dilakoni ndek wulan poso niku ganjarane ditikelno, ganjarane disokno. Aja ibadahe wong poso naumu soim ibadah turune tok iku padha karo ibadah nang Allah. Wasumtuhu tasbih menenge wong poso padha karo zikir nang Allah. Napa male lesane digerakno Quran diwaca luwe-luwe iso dikhatamno. Jenengan saulan poso khatam ping 3 napa ping 5? Bu, Bu, Qurane dikhatamno di ulan poso nggih? Kaping pinten khatame? Setunggal. Diwaca ijenan napa keroyokan? Ijenan. Bismillahirrahmanirrahim. Shad. Shadaqallahul azim. Sak huruf Quran sing diwaca ndek ulan poso niku ganjarane ditikelno 1000 kebagusan karo Allah. Nalika ndek ulan poso. Sakniki wis ditinggal lunga poso, ditinggal ambek wulan sing mulya, harga sudah mulai normal kembali lagi. Man ja'a bil hasanah falahu asyru amsalihha. Lek saiki siji oleh 10 kebagusan, makane langit bumi malaikat padha nangis nang Allah. Umate Rasulullah ganjarane wis dibalekno nalika nek wulan poso ambek Allah digedhekno, disok-sokno. Ibu, Bu, nek wulan poso traweh gak tau ditinggalno. Eling-eling traweh mung setahun sepisan ana endik wulan Ramadan. Ojo maleman tambah traweh di alun-alun. Iktikaf nik matahari, istighosah di Ramayana. Ibu, sapa wong sing Qur'ane khatam sepisan di wulan Ramadan diganjar karo-karo Allah, digedhekno kaya dene wong iso ngatamno Quran di Masjidil Haram. Alhamdulillah. Sapa wonge sing trawe sempurna mboten ditinggalno mulai awal poso sampai krungu riyoyo bakal oleh jatah Lailatul Qadar teko Gusti Allah. Terawih kok ditinggal no, ono setahun sepisan kok gak eman, maleman gak tambah mengguri, barisane tambah merotoli. Nek ndi-ndi lo jarang dugi sing terawih tambah sep. Langit bumi malaikat nangis nang Allah merga ndek wulan poso. Wad'awat fihi mustajabah. Donga-donga sing dijaluk ndek wulan poso niku langsung diterima karo Gusti Allah. Dungane langsung diijabah karo Allah. Ibu-ibu nek wulan poso nggih sami nyuwun ten Allah. Ndonga ten Allah. Nyuwun napa? Bu, njaluk napa? Njaluk napa? Ya tro kata. Napa malih?
Ya napa carane njaluk duit nang Gusti Allah? Ya napa carane njaluk duit nang Allah cek akeh? Ibu. Ya napa carane? Padahal sing dijaluk wong sak donya ndek wulan poso niku padha, nangise padha, dungane padha. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Jenengan nggih ndonga niku nggih Bu nggih. Sampai di Masjidil Haram, di Masjid Nabawi, di Masjidil Aqsa, imam-imam kabeh padha nangis. Allahumma doa Allah, inna sak temene ingsun iku nas'alu nyuwun ingsun ka ing panjenengan ridho, ka ing ridho panjenengan Gusti, kula jenengan ridani Gusti, jenengan ridho dateng kula Gusti, mergo nek wis oleh ridane Allah, ojo maneh yatra, ojo maneh donya, swarga diparingno, nek wis swarga diparingno, kula panjenengan bakal slamet teko geni neraka. Muga-muga ketrima sedaya. Allahumma langit bumi malaikat nangis nang Allah krana ndek wulan poso wasodaqot maqbulah amal sedekah sing ditokno ndek wulan poso langsung didadekno gedung ndek suwarga. Qatukal mayasi ya umri ya husainal bainikal yusri qatukal mayasi ya umri ya husainal bainikal yusri inta akhlan nasfi nadari jalla masawak ya qamari ya rasulallah salamun alaik ya rafi'ashani wa daraji ya rasulallah salamun alaik anfataya jiratal alamin ya ilal judi wal karam anna wa habibi fi janaina wil wardi mukhayyab alaina anna wa habibi fi janaina wil wardi mukhayyab alaina in talab minni wisalu ya rabbi tistir alaina ya rasulallah salamun alaik ya rafi'ashani wa daraji ya Rasulullah salamun alik ya rafi'ashani wad-daraji atfataya jiratal alami ya uhailal judi wal karami wassadaqat maqbulah sing dadekno langit nang
nganti saiki eleng kulon jenengan umate Rasulullah ditinggal ambek wulan poso mergo ndek wulan poso sedako sing ditokno langsung diterima kale Gusti Allah. Saman tingali waktu arepe buka kok watah tak jilan ditokno ana sing kirim kurma, ana sing ngekei semangka, ana sing maringi sego, minuman renorno. Apa meneh arepe riyo-yo bagi takjil ndek kono-kono. Akeh wong ngedum lenga gula yatra. Wis oleh 12 dina gak ana apa-apa. Jarang wong sedekah. Nggih, Bu, nggih. Sepi. Nek wulan poso jenenge sabilillah sabilillah kualan. Apa meneh ndek Mekah, ndek Madinah niku sampe ana makelar kongkon golekno uwong saking beke panganan. Mboten enten sing nedha. Dadi makelar kene rene ae. Rebutan golek uwong nrimo. Nek ndek mriki rebutan wong sing nampa, ndek endi tak tampane? Ndek endi tak dolekane? Lah ngoten nggih, Bu nggih. Mangkane langit bumi malaikat nganti saiki nangis gak mari-mari mergo ndek wulan poso. Wa dzambukum marfu'ah. Dosa-dosa sing dilakoni kula panjenengan barokahe digawe poso, Quran dikhatamno, traweh gak ditinggalno, tahajud duha diistiqomano, ngakeno sedekah, zakat terakhir ditokno, nyebabaken dosa-dosa kula njenengan kali Gusti Allah disepuro. Amin. Mangsa maromadona wakila mangko maromadona imanan wahtisaban ufiro lagu mata kota mamil zambi. Tiga yang ngakeh-ngakeh no amal kebagusan di wulan poso nyebab no dosa kula penyen lok grok rontok protol bersih suci sing akhire kepethuk Idul Fitri. Selamat hari lebaran, mari bersalam salaman minal aidin wal faizin, maafkan lahir dan batin. Tola al badru minta diadil wadai wajib syukru alaina mata alillah hidai. Tola al badru alaina min saniyatil wadai wajib syukru alaina mata alillah hidai. Duribat alaiki mutillatu aynama tukifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas. Dimana saja manusia berada itu diliputi dengan kehinaan. Kabeh menungso niku ino kejaba menungso sing ahli ibadah nang Allah. Nomor loro gelem ngapi'i menungso, gak perlu diapi'i, ngapi'i. Wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin.
Nek kepingin mulya loro-lorone iki aja ditinggalno. Ibadahe ditingkatno, menungso api ana. Ibadahe ditingkatno. Nek salat sujute sampai sikile abuh sedaya. Quran telung dino sepisan dikhatamno sampai ledeh Qurane. Nek wiritan jebolno tasbih 3 bendino saking kencenge. Tapi nang wong tua duraka. Nang wong tua nyio-nyio. Wong tuane didadekno satpam dikongkon jogono yoga kaleng griya. Awake bendino lungo. Oma kongkon ngresikno, masakan kongkon matengno, ana masakan mboten neco makne dilokno sampe ditangisno. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Ibadah sampai lanjut, tapi nak wong tua duroko ngelarakno nangisno nyio-nyio mongko posoe solate trawee iktikafe tadarusul Qurane sodakoe zakate gak diterima karo Allah. Kanjeng Nabi jawab amin. Ya ayuhan Nabi wal kaukabu turri, ya ayuhan Nabi wal kaukabu turri, anta imamul hadra sultanuhal ghaibi, anta imamul hadra sultanuhal ghaibi. Kok ayem? Kene udan kok ayem. Ayo sing tegas, sing semangat, sing keras, tegas ibu nggih. Bu. Niki ndonga napa diterusno? Semangat nggih. Kanjeng Nabi nalika badhe ngimami salat Idul Fitri munggah nang mimbar, tanggae undake mimbar niki pas koyok niki ana telu. Nalika Kanjeng Nabi badhe munggah khutbah dicekeli kali malaikat Jibril. Rabbi inni qad madatu yati minka arju fa idzal madani fa angisni anta mu'tamadi bi rasulillah. Rasulil lagi wal badawi warijalim mimbani alawi salaku fil manhajin nabawi bi rasulillah wal badawi endi ono anak krungu riyo kak sungkem nang wong tua, kak jaluk sepuro nang wong tua, cukup ditelpon bendino, di video call wes ketok rupo, malah wong tua disio-sio, mongko amale anak gak diterima kabeh karo Allah. Kanjeng Nabi jawab amin. Sempat
sakno muleh nek riyoyo. Makanya Idul Fitri itu identik dengan silaturahmi, bukan rekreasi. Rekreasi nomor siji, silaturahmi apa jare mburi. Orek gak iso barokai. Ibu, pentinge kula jenengan nek wis krungu riyoyo dhisikno sungkem nang wong tuwa. Melakune anak nang wong tuwa sak langkah iku padha karo ibadah setahun nang Allah. Natape anak wajah nang kedua orang tua sama dengan menatap Ka'bah. Nadrul walid ibadah, menatap wajahnya orang tua itu adalah ibadah sama dengan menatap Ka'bah. Nyocop astane wong tuwa diambung ping tiga nglogrokno dosa. Mangkane nek sambang wong tuwa gak usah digawakno lenga gula, sing penting jalu ana pendonga, jalu ana sepuro nek arepe mule sangono. Eleng wong tuwa ngekeki yatra nang yoga bendina. Apa meneh anake wis dikuliahno, dipondhokno, sakulan sak juta niku kurang. Wong tuwa ngekeki anak sakulan sak juta kurang. Tapi anak ngekei wong tua setahun sepisan rong juta rumongso kakean. Setahun sepisan ojo maknya rong juta dikekno, wong tua diutang sak juta ditakokno. Sak juta ditakokno, mindane mana wong tua kepingin budal umroh. Nah ibu haji ne antri ne sedowo, umure ibu gurung mesti tutuk rono. Saiki umroh wis gak popo, bek menawa ibu tak budal umroh duwike sapa. Jawabe gak ngenak no, gak nyeneng no. Padahal anak gelange ombo, kalunge dawa, oma api dibangun no, sawah tambak dikek no. Ngono wong tuwa kepingin ibadah umroh dilokno, wis tuwa gak ana sing ngeterno, engko nek lara sapa sing ramut nek kono. Ya Sayyidi, ya Rasulullah, ya man langgul jauh indallah, innal musyrik
ana wong tuwa. Mumpung wong tuwa sik urip ning donya. Besok wis ditinggalno gelo gak iso dibalekno. Wes Al-Qur'an diangkat diumumno malaikat kanggo nyiksekno. Allah sing ngendika seksenono kawulaku wes Al-Qur'ani waliyi kekasihku waline Allah. Gara-gara ibu kepingin umroh, kepingin haji nang Baitullah, putrane wes mboten gadah napa-napa, jawabane yo kok nalika ibu kepingin haji nang Baitullah. Wa kullakum qaulan karima. Ibu ngersakno napa? Aku nak kepingin haji nang Baitullah. Monggo bu dalam derekno. Krungu ibu kepingin nang Baitullah, wes Al-Qur'ani mboten gadah yatra. Mene langsung nyelang pedete tonggo digendong latihan munggah mudun gunung. Pedet anake sapi digendong esok sore munggah mudun gunung. Begitu datang bulan haji, ibu disowon digendong pergi haji ke tanah suci memenuhi panggilan ilahi. Digendong teko Yaman menuju Makkah Al-Mukarramah, ditawafno, disaino, wukuf diterno, balang jumroh dibalangno. Nalika mari haji ibu nangis nang Allah. Ya Allah ridho, ya Allah ridho, ya Allah. Gusti kula ridho ten yoga kula, Gusti kula ridho ten anak kula, Gusti sajaluke kula diterno padahal anak kula mboten gadah napa-napa, kula ridho Gusti. Ridallah fi ridal walidin wa suhtullah fi suhtil walidin. Sehingga ibu ridho Allah ngomongno ishadu seksenono maleka. Ibu wes ridho, wes ngendong ibu nang Baitullah. Ibu ridho wes Al-Qur'ani waliyullah kekasihne Gusti Allah. Ibu ojo sampe krungu riyo. Wong tua cukup ditelepon bendino, wong tua cukup di video call ketok rupo, itu berdo memenuhi syarat silaturahmi anak nang wong tua. Penting no sungkem wong tua, penting no oleh ridane wong tua. Urip ndik dono yakin bakal dimulyakno langsung kali Gusti Allah. Allahu Akbar walillahil hamd. Sing nomor loro Kanjeng Nabi dibisi imane ambek malaikat Jibril. Endi-endi ana wong wedok krungu riyo nang sing lanang malah gak njaluk sepuro. Sing lanang dilok-lokno gara-gara njaluk gelang kalung gak ditukokno. Sing lanang sampe gak diwawu pirang-pirang dino. Mongko posone wong wedok, mongko salate wong wedok, amal ibadahe trawehe posone iktikafe maca Qur'ane sedekahe zakate tahajud duhae gak ditrimo kali Gusti Allah. Kanjeng Nabi jawab male amin. Ya Imam Ar-Rusli Rasulullah, ikhud bi
sanadi anta babullahi mu'tamadi fabi dunya ya kufur bakal ancur bakal disiksa ing alam kubur ya imam marus ya sanadi anta babullahi mu'tamadi fabi dunia وصومت سهرها وأطاعت زوجها قيل لها ادخل الجنة من أي أبواب شئت wong wedok golek dalan swarga gak usah ato-ato gak usah norno gak usah neko-neko siji salate dijogo jamaah ojo sampe ditinggalno nomor loro poso Ramadan nang cepet nyauro bu besar napa recep recep napa ruah waktu azaujah nang bojo lanang nuruto mongko wong wedok sing oleh ridane garwa lawange swarga wolu dibuka sedaya kali Allah milih lawang pundi sing dikersakno ibu oleh dalan swarga mboten usah ado-ado direwangi umroh sing lanang titip no tonggo wong wedok nyekel tangane sing lanang dicucup ping tiga nglogrokno dosa sampean delok Nyai Robi'ah Al-Adawiyah diangkat menjadi waliyatullah saben mari salat tangane sing lanang dicucup ping tiga njaluk sepuro kula jenengan pendak setahun sepisan ngenteni riyaya mangkane monggo biasa no ben mari sholat sungkemo nek mari ngaji teko engko salamono mesti pertama kali bojo iku kaget ya Allah kene apa ibu lho saestu bu keterangane nek kita wukut tangane wong lanang wedok bojo suami istri musofaha nemplek nyucup iki dari ros-rosane driji niku nglogrokno dosa mancur dosa elogrok kabeh Nyai Fatimah nate salah ngendika ten Sayyidina Ali sehingga kali Sayyidina Ali mboten dipanggi diubengi ping 13 kali Siti Fatimah mboten diterami akhirnya Siti Fatimah wadul ten Kanjeng Nabi bah kula kali rakyat kula mboten dipanggi bah Nduk Fat saumpama kon saiki mati bojomu gak ngridani aku gak kate nyolati nak bu bu kok mendeli niku Nyai Fatimah bu lamuno sampean saiki sedo bojomu gak rido aku kongkon nyelak nyolati jenazahmu aku mau makanya wong wedok golek dalan swarga mboten usah neko-neko nek kepingin dosa disepuro
malah diangkat nang swarga ben dina sing lanang sampean masakno aja sampe di online no. Wong wedok golek dalan swarga mboten usah neko-neko. Dek gekno kopi ngaji Yasin wal Qur'anil Hakim kopi dilu innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Engko dek totokno maneh ya Hafid ya Nasir ya Wakilu ya Allah. Mancet gak teko ibadah ditolak karo Allah. Wong wedok golek dalan swarga mboten usah neko-neko. Salat tahajud rakaat kalih dosa di istiqomano. Tapi nang sing lanang diceluk gak tau moro. Mongko amale wong wedok ditolak karo Allah. Bendino kula jenengan nek kepingin nglogrokno dosa, narik amal kula jenengan nang swarga. Klambine sing lanang sampean umbano, aja pisan-pisan dilondrihno. Satu na fit dunya fawzuna fil ukhra bi khanti jantal kubra wa Fatimata Zahra bi Khadijatal Kubra wa Fatimata Zahra. Tuna fi dunia fazuna fil ukhra bi Khadijatal Kubra Fatimata Zahra wa Khadijata al-Kubra wa Fatimata Zahra wa ato'at zaujaha. Diono wong wedok sedo sing lanang ridho takhalatil jannah. Mestine umba-umba iku bagiane wong lanang, masak bagiane wong lanang, nyapu omah kabeh bagiane wong lanang, ngemong anak ngedusi anak bagiane wong lanang, nyapu omah nyapu latar bagiane wong lanang, setlika bagiane wong lanang, bagiane wong wedok maca ambek mana. Kene apa kok dilakoni wong wedok kabeh golek ridane garwa kersane kula sedaya jenengan sing golek nafkah jenengan sing pados kerja damel nedha kula rido mboten napa-napa kula sing masakno kula sing ngumbahno kula sing ngemongno enten tiang jaler duwe bojo cerewet enten napa mboten wong wedok cerewet. Ojo kaget. Nek duduk cerewet duduk wong wedok nggih. Gak kuat nek omah niku sumpek ngrasakno sing wedok cerewet. Akhire budal ten Sayidina Umar bin Khattab. Kait mlebu lawang krungu Sayidina Umar dikrowengi sing wedok pisan. Diomeli sing wedok pisan. Jarene wong niki wau arepe wadul nang Sayidina Umar padha ae. Akhire kepethuk Sayidina Umar. Lho, lha kok bali? Sami. Kok moro jawab sami? Sami cerewete. Jenengan kok mendel mawon Sayidina Umar. Eling iku sing lairno anakku. Sing ngemongno anakku. Sing masakno anakku, sing ngumbakno klambiku ambek anakku, sing jogo keluargaku. Nek atase diomeli tok aku gak popo, aku gak rido dibanding soroe bojoku bendino. Mangkane wong lanang sing melas nang sing wedok. Ojo wong wedok kepingin ayu tapi gak ditukokno MS Glow podo ae. Istri glowing, suami gulung kumi. Allahu Akbar walillahil hamd.
dibisi imaneh kali malaikat Jibril. Pundi-pundi enten tiang, kurung riyoyo nang dulur. Mboten nyopo, mboten akur. Dulur diuwongno, uwong didulurno. Dulur dimusuhi, wong liya digateni. Dulur dilangkai, wong liya balak-balik diteri. Napa wonten ten mriki? Wong liya malah didulurno, dulur malah diuwongno. Nggih, Bu, nggih. Kati urrahim la yadkhulul jannah. Wong sing wis gak akur ambek dulur, wis gak usah lebar-lebaran, gak usah terteran, gak usah riayan, gak usah sepuro-sepuroan, ayo kuat-kuatan sampe kok ndek patokan ndek kuburan. Wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Nek ana wong elek api ana, nek ana wong medhit loman ana, nek ana wong gak nyapa sampean sepuro, iku termasuk khasabahullah khisabai yasira. Besok mlebune swarga didhisikno. Nek ana wong elek dieleki, nek ana wong medhit dimediti. Kosong-kosong gak oleh apa-apa. Nek kala apa-apa ngono medhit tak mediti. Bu, bek menawa lali wis ping 5 iki tak itungi gak tau ngeteri. Pri. Nah, iko ngeteri nak, sing mikir kono. Lah iko terono. Nek ana wong apik diapiki, nek ana wong loman dilomani, kosong-kosong gak oleh apa-apa. Ya wis, nek elek dieleki, balas dendam. Nek ana wong apik diapiki, balas jasa. Lah sing swarga niku napa? Nek ana wong elek diapiki, nek ana wong medhit dilomani, nek ana wong gak nyapa disepuro, nek ana wong gak mara justru diziaro. Hasabahullahu khisabai yasira. Ana dulur gak tau moro, saman moro. Gak wis jarnona, jarnona. Ayo nak silaturahmi nak. Wong silaturahmi ku tambah barokah umure, tambah akeh rezekine, hajate diijabahi nak. Ayo nak silaturahmi. Gak usah nekeri kok iki nak silaturahmi. Jatah wong iki mang kurang telung dino mati, barokai dikai silaturahmi, umure diotot 30 tahun karo Gusti Allah. Jadi wong ahli silaturahmi niku umure rezekine mesti ditambahi. Ono uang kurang 30 tahun dijabut nyawa nang dulur sengko, nak sengko gak tau moro lapo ado-ado wis lenak di omah lapo. Dulur-dulur diundang gak tau gatek no. Kak dulur-duluran, wis gak tau teko, wis gak usah nyambung-nyambungan, wis gak usah api-apian. Kongkon silaturahmi mau diundang gak tau gak tekno. Setahun sepisan dia gak tau moro. Jatah umur kurang 30 tahun diungser telung dino karo Allah. Uang niku nek gak gelem silaturahmi cepat. Saman dhewe lo sing jawab. Bila ada salafam yang bisa membikin resah, selalu diselesaikan dengan jalan musyawarah. Nek sampean terus no gak nyopo nang dulur gak akor nang dulur emo ngedoh medot dulur, senajan ahli ibadah gak iso mlebu swargane Gusti Allah. Minal aizin wal faizin kullu amin wa antum bi khair. Kullu amin wa antum bi khair. Wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Eman posoe, eman trawe, eman sedekah zakate, iktikafe, eman
eman sholat duha tahajute, eman Qur'ane, kara-kara seka gelem nyepuro, mongko amale gak diterima karo Allah. Kanjeng Nabi jawab amin. Hilangkan rasa dendam di hati kita, marilah kita bermaaf-maafan, sebab manusia tidak lepas dari kekurangan, kekhilafan. Manusia tidak ada yang Ya Allah minal aidin, ya Allah minal aidin, ya Allah minal aidin, al-faizin ajmain, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij 'alal muslimin, maulaya salli wa sallim man abada ala habibika khairil khalqi kullihim, huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawlin minal ahwali muqtahimi, ya Rabbi bil Mustafa waufir lana ma mada ya wasi'al karami. Sampai dendam, mangkelan, hasud, layaksud. Orang yang hasud, orang yang jelek hatinya, tidak akan pernah hidupnya menjadi berkah, amalnya diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wal afina 'anil nas, monggo nyepuro nang podo-podo menungso, insyaallah selamat teko geni neraka, kula njenengan bakal dicap dadi penduduk swarga. Al-Fatihah. Niki sampun wonten sing doa? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim, wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya muyassir yassir, wa ya mudabbiru dabbir, wa ya musahilu sahil, sahil alayna kulla asir, bijagi basirin nadir. Allahumma tawwil a'marona wa sahih ajasadana wa qadhi khawaijana wa aksin akhlakona wa wasi arzakona. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa sallim aba'ana wa sallim ummahatina wa sallim azwajana wa sallim awladana wa sallim durriyatina wa sallim kullama a'taitana. Allahumma ij'alna minal a'idin wal fa'izin wal maqbulin wal maftuhin. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Mekaten wonten kekiranganipun kula nyuwun agungipun pangapunten. Wal afwa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad.